Sutradarane kowe to. Sutradara ya. Iya wae aku wae bocah gendeng ora. Mula kok sapa-sapa didadekke Petruk wong edian taun ora. Iki sapa? Iki kakangku. Kakang Antasena. Saedian njaluk dicotho. Lah ki ya kurang gawean wis anggeni Antasena kok dadekke Petruk iki mau terus piye? Anane gara-gara mengke kula setelke rekamane. Aneh-aneh wae. Kakang Antasena bali kaya wingi ni. Ya ni manut ni. Edan loro-loro niki pancen edan kabeh. Anak Pandhawa sing dugal kewarisan lah kok isa-isane gawe lakon. Iki lho menungsane. Kuwi apa aku tak takon? Omongan. Ucaturan. Ngeyel. Sing ngeyel iki kowe. Kowe ngeyel. Kandhani. Lho, aku ki ora kandhani kowe iki tuwa sapa karo aku? Tuwa kowe. Lah kok kowe ngandhani aku? Kowe iki manut ora karo aku? Iso manut ora? Manut. Ya. Bukan apa ya sastro dasmu. Seneng tenan. Jano wonten dawuh. Dodo cekikian. Al-Fatihah kunjuk Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Nggawa kipas angin barang. Durna bapakku. Piye Markodara? Kowe nimbali karo aku. Pancen bapakmu nimbali karo kowe? Kuwi katine apa dene kowe nimbali karo Werkudara? Dingaren dene kowe paring pangandikan lumantar Haji Pameling. Yen to aku mbok dawuhi sowan nang negara Ngastina. Kendhak blekutu suwalu gembol sumarante. Ngene iki mau Werkudara. Kowe tak jarwani ya, Nger. Iki mau jroning Pasewakan Agung. Sejatine dudu anak Prabu Duryudana ingkang anakake Pasewakan Agung nanging bapakmu Sokalima. Durna bapakku. Merga aku entuk wangsit Werkudara. Supaya nggonmu entuk sastra cetha paripurning wangsit. Sastra Jendra Pangruwating Diyu mau bisa komplit sarta iso tak gunake luwih saka dayaning sastra Jendra Hayuningrat ya kuwi ngelmu kasampurnan lan ngelmu sangkan paraning dumadi. Yo. Iki aku pinaringan ngelmu dening para dewa lan didhawuhi supaya maringake kowe. Kinarya jangkep sarta panutuping ngelmu sastra Jendra Pangruwating Diyu ingkang wis maringake marang kowe nggonmu entuk saka Sang Ruci Bathara. Jenenge apa? Ya kuwi ngengaran ngelmu sastra mulya memayu hayuning bawana. Ngelmu sastra mulya memayu hayuning bawana kuwi kinarya jangkeping sastra cetha paripurning wangsit ya sastra Jendra Pangruwating Diyu. Yen kowe iso nggayuh ngelmu wujudipun ngelmu sastra mulya memayu hayuning bawana mau, ateges nggonmu entuk ngelmu kasampurnan lan ngelmu sangkan paraning dumadi mau saya komplit dawuhing Jawata ngibarate nadyan kowe kuwi satriya nanging uripmu tanpa beda kaya dene dewa. Manabda bakal dadi apa sing tok karepake bisa kasembadan. Lan kowe wis diwenangake aglar sawijining brahmana. Lho apa ora elok? Selagine bapakmu Begawan Durna wae kepengin ngukup mudring ngelmu sastra mulya memayu ayuning bawana babar kamulyaning jati. Yo. Ning jebul ana syarate, Werkudara, ana syarate. Syarate apa? Maragake kowe paringa dawuh. Durna bapakku kelingan nadyan aku kudu ndolek ngelmu. Ya kuwi sangkan paraning dumadi, tak rewangi jegur segara wae aku nglakoni. Apa meneh syarat sing entreng-entreng aku mesti ora bakal wegah, mesti uga bakal saguh nglakoni. Kowe saguh Werkudara? Yo, aku saguh. Nek kowe saguh, nuwun sewu Nger, panen kula badhe majeng sawetawis supados cetha panemipun anak kula pun Werkudara. Lho semanggaken Bawa Durna. Durnaina panalingane lumacaring ratri. Linenggak jangganira kapisanan. Aneng perang Bratayuda.
Sarate apa? Yen pancen panutuping ngelmu kasampurnan lan panutuping ngelmu sangkan paraning dewadi. Aku kudu nggayuh sastra mulya memayu-hayuning bawana babar kamulyaning jati. Sarate apa Durna bapakku gage paringa dawuh. Ora genep rasane yen urung iso nggayuh sastra mulya memayu-hayuning bawana. Ah, yen kowe krasa kaya mengkono, tegese kowe wis darbe niat bakal nggayuh ya kuwi sastra mulya pemayu-ayuning bawana babar kamulyaning jati. Yo. Yen pancen kowe niat tenan, yen pancen kowe wis nekat tenan bakal nggayuh. Apa kira-kira kowe sago ngaturake syarat-syaratane? Aku sagu. Aja maneh mbok kon mlaku sing adoh munggah gunung tak sagui, jegur segara tak sagui. Upama syarate dudu kuwi kaya sago. Yo sagu. Upama syarate kudu nglilakake katresnanmu kowe sago. Tumrap Werkudara katresnan kuwi kadang kala pacoban ingkang abot dhewe. Nanging sapa ingkang ikhlas karo katresnan kanugrahan bakal cinandak kanugrahan bakal iso digayuh. Contone duk nalika anakku Gatot arep ditadekke jago eneng kayangan. Arimbi nalika semono nggondheli merga tresnane karo anak. Barep kakangku paring dawuh yen to tresna ingkang dadi jalaran Gatotkaca ora entuk dadi jago ning kayangan mau bakal nutup kanugrahan sing ditampa dening Gatot. Mula nalika Harimbi negake marang katresnan ikhlas anake didadekke jago ning dewa ning kayangan. Gatotkaca saiki dadi bocah pepethinganing para satriya, dadi bocah sing pancen iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Mula tumrap Werkudara bab sing abot dhewe ning jagat kuwi mung perkara katresnan. Nanging yen to iso nglilakake katresnan, wah, pacoban sing abot dhewe kuwi neng tresna yen wong ora kebondo marang katresnan. Kanugrahane mesti bakal tumiba marang wong sing ikhlasake marang katresnan mau. Bagus, bagus. Wah, pancen muridku tenan kowe Werkudara. Saya gedhe, saya pinter, kowe saya tuwa, saya ngerti marang ngelmu-ngelmu ning urip ana ing alam padang ya merga saka bapakmu iki. Yo. Mula kang saka kuwi yen pancen kowe ikhlas marang katresnan ora perkara kowe kudu megatake katresnanmu karo bojo apa dene anakmu ora. Ning kowe kudu megatake katresnan ya kuwi kelawan abdimu. Abdiku sapa? Abdimu Panakawan. Merga ana ing kene sabdaning dewa kowe bakal entuk sastra mulya apa mau jenenge Depate? Sastra mulya memayu-hayuning bawana babar kamulyaning jati. Kowe kudu ngiklasake salah sawijining panakawanmu. Yen ora gareng ya Petruk, ora Petruk ya Bagong Werkudara. Petruk gareng apa Bagong? Arep dikapake. Dirabekke. Dirabekke. Dipateni, Cak Bagus. Dipateni. Iki sabdaning dewa ing lumantar. Bapakmu Begawan Durna ing Sukalima. Kudu ana salah sawijining panakawan ingkang tekaning mati kuwi dadi srana tumurune ngelmu sastra mulya memayu-ayuning bawana babar kamulyaning jati. Wah, piye ayo. Kowe mau iso ngandhakake njlentrehake bab tresna. Wong sing kabanta marang katresnan kuwi biasane sok didoi marang kanugrahan. Saiki piye? Gedhening tresnamu marang panakawanmu. Jebul tinemune nggondheli karo rasamu Werkudara. Ora bakal nggondheli karo rasaku. Mung saiki aku tak takon karo kowe. Takono. Apa ya kudu Panakawan telu mau sing kudu tak pateni? Iki kabeh dawuhing dewa manut lenging ciptamu. Manut lenging rasamu. Nek rasamu kepengin mateni Gareng ya Gareng patenono. Nek rasamu kepengin mateni Petruk, Petruk patenono. Nek kepengin mateni Bagong, Bagong patenono. Mong ora dikeparengake kabeh telu kudu mbaka siji. Kudu mbaka siji. Sapa sik sing bakal dadi banten sarana tumurning ngelmu sastra mulya pangarep-areping bawana. Nyebut wae kleru. Babaran mijil kakung. Babar kamulyaning jati. Wis gage. Nek kowe sago mangkat to, nek ora sago ya wis ngelmu mengo ben mapan ning Sukalima. Tawenake wong-wong sing sago mateni Panakawan. Upama sing sago mateni Panakawan kuwi Janaka, ya Janaka sing bakal entuk ngelmu sastra
mulya memayu ayuning bawana babar kamulyaning jati. Ning yen kowe ingkang sago ya kowe ingkang bakal entuk wayu. Njaluk pamit. Sampun marem salebetipun kali paduka anak Prabu ing Ngastina. Oh, Tuna. Mboten kanthi kanyono-nyono menika inggih dipun sebat nabuk nyilih tangan. Kecekel iwake ning ora buthek banyune. Mekaten menika. Teges upami salah sawijining penakawan mangke pecah. Duka Gareng, duka Petruk, duka Bagong. Tartamtu panjenengan boten badhe dipun tuduh dening para Pandhawa ingkang dipun dakwa inggih pun Werkudara. Nggih, matur sembah nuwun. Jan pinter tenan. Ora nyono babar pisan. Iso gawe srana kaya ngono. Ning nuwun sewu kula tak takon, Kakang Duna. Pripun Dik Pate? Sampeyan napa ya entuk wangsit tenan sing jeneng sastra mulya sing mangkandhake mau memayu hayuning bawana babar kamulyaning jati. Niku ya mung ukara kula tok kok. Mboten wonten. Mboten wonten. Sastra mulya memayu hayuning bawana babar kamulyaning jati. Menika kata-katane pun bubar esuk-esukan. Oh, sing iso diucapke Semar. Kok sampeyan iso krungu? Lah wong kula teng jero kota ya mesti krungu wong cedhak banget kok. Oh, nggih. Ning Werkudara mboten paham. Werkudara niku wong mendem karo ngelmu. Mula sareng kula matur sastra mulya memayu ayuning bawana babar kamulyaning jati. Tak deng deng tak deng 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 tak deng deng. Duh, alah ngoten nika. Iyalah Gusti paringana ngapura. Wong kok ya pinter gawe ukara. Lho, sing baku rak antaraning salah siji Panakawan mati. Mengki nek mati Semar grantes. Semar mati Pandhawa ora duwe kekuatan. Angel mijet wae nganti suwe banyu cinaring. Nggih, nggih. Ning apa kira-kira Werkudara kelakon mateni salah sawijining Panakawan? Mestine kelakon. Merga Panakawan niku do wedi karo Werkudara. Umum Werkudara menika mateni Gareng. Gareng niku bobote sepira? Candhak Werkudara banteng mesti modar. Nggih. Umum Werkudara menika mateni Petruk. Petruk menika kekuatane sepira? Candhak dijak karo Werkudara mesti mati. Nggih. Bagong ya ora duwe kekuatan apa-apa. Nggih. Bagong ya mesti tekaning pati. Syukur bagi Werkudara iso mateni telu cacahe. Upama ming siji ora dadi ngopo. Sing loro dituku. Oh nggih, nggih. Mboten sak kuwatir, mboten sak kuwatir. Boduna. Wonten dawuh. Kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan. Sami-sami, Ger, sami-sami. Wanda. Wanda sapa? Kula menika kok isih kelingan japa mantra Aji Pameling. Oh. Dadi kula mboten iso ilang saka ati kula Depati. Nggih, nggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Sami-sami, Ger, sami-sami. Boduna. Wonten dawuh. Menika wonten sekedhik kangge pupu penemban Durna. Aduh, Ger, mbok sampun kados mekaten. Kula menika lair batin anggenipun, kula menika meres dhateng pemanggih kula supados dados sarana pejahipun para Pandhawa. Menika mboten kok badai niat kepulane kepengin pikantuk Prabaya Dedana saking paduka anak Prabu menika mboten babar pisan mboten Den. Estu mboten. Mboten, menika ikhlas. Ger, sampun kados mekaten, Ger. Estu, kula menika mboten ngarep-arep kados mekaten menika. Kula menika mboten ngarep-arep menapa kemawon. Nggih. Nah menika ikhlas nggih matur sembah nuwun tanpa pepindhan mboten napa-napa. Alah. Nek ngono pendhita iki iso tak arani pendhita merak kecancang. Lho kok merak pripun Depati? Merak kecancang niku nek dipanehi pakan lagi gelem ngegarke wulune. Nek ora dipakani ora ngegarke wulune. Mboten apa-apa, mboten apa-apa. Pun kula niku anggere dipeni apa-apa kula garke. Kula garke kabeh. Nggih, Kakang Narada. Nggih. Praingaten kados sampun paripurna lelamban menika namung ngantun ngajeng-ajeng pejahipun para Pandhawa. Leres Ger, leres. Kartomarma wonten timbalan ingkang jauh. Budhana kang padha sipa jenenge Sanso Kundur Kedatun. Kula non para wadal pasilan. Nyun tampahi pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartomarma. Kaya selana dawuh maneh. Purna gatining paranggilan. Santo Sanso Kundur Kedatun jog saking damparan ketuna kinapit gambaran gading. Nalika semanten Sanotarsa Kundur Kedatun jeluk saking damparan ketuna kinapit gambaran gading kadharaken sangganing Purumban Cedi. Manggung ketanggung Joko Paloro ing samya ngampil cacaraning keprabun. Kawis saking Mandra tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah reruntungan tindaknya Sri Naranata wau.
Namit pasang Kalimantabi Ki Lurah. Nuwun sewu lho Pakne, sampun irinten kula menika lancang. Namung sejatosipun kula menika bingung, jejering kula nika bojo. Jare garwa menika rong pribadi ingkang wis dadi sak badan, loro-lorone duwe gegayuhaning urip ingkang bareng. Ana tetembungan yen abot padha dipikul yen enteng padha dicangking. Ning kok mboten sak gedhagan menika to Pakne. Sampeyan kok kaya wong bingung. Pendak-pendak ming kepengin sak pejagong rembug kelawan bali wisma wae mesti disingkur. Pendak tak jejeri mesti terus tindakan. Sampeyan ki jane kena ngopo Pakne? Nuwun sewu Bapa. Menawi ingkang putra pun lengkung menika nandhang kalepatan. Menika lepat kula mapan wonten ing pundi? Menawi kula nandhang dedosan. Dosa menapa ing badhe kula sandhang dene kula wantun tumindak dosa kaliyan tiyang sepuh kula. Kaliyan Sudarma kula, Bapa. Pakne, mbok ampun ngoten to. Kula aturi paring pangandikan. Aja terus meneng wae ngonten niku. Kula niku ya wis kurang apa leladi karo sampeyan jarene nek esuk senengane teh kenthel gulane batu ya wis tak gaweke. Monggo wis dibesutke klobot. Li ajar besut wis suwe bareng wis iso besut kok tanpa disenggol. Jarene senengane jangan lombok. Ya wis tak olahke nganggo krupuk urang. Ya wis tak tukokke. Lawuhe tempe garit ya wis tak sediani. Kok mesu kendel wae. Wong aku ya wis goleki nang ndi-ndi kula niku ya wis ngupaya isane entuk ndok asin. Panjenengan menika karmane ndok asin, anggere ora ana ndok asin terus ora gelem dahar. Pakne. Ampun kaya ngoten to. Kula mengke nek nganti nesu kagol kogelan ati kula. Kula lunga lu saka Karang Tumaritis. Kula aturi ngendika Pakne. Aduh kaget aku. Nganti ora krasa anak bojo wis ngadhep. Bekti kula nggih Pakne. Heeh, Wrantawati. Bekti kula Bapa. Heeh tak tampa ya Nggung. Inggih. Bapa kok sajaipun duka menika menapa ingkang putra lepat. Ora. Kowe iki anak-anakku sing siji, anakku sing tak tresnani, anakku sing banget nabet ana ing atiku. Mula kaya ngapa nggone bapak tresna karo kowe merga kowe kuwi arep bocah nom, ning ora melu-melu karo nom-noman kanca-kancamu kae. Kowe ngabekti karo wong tuwa, kowe iso nyuli gaweane wong tuwa, kowe cah nom ora isin campur lendut ning sawah, ora isin kowe nuntun kebo supaya iso ngluku ana ing sawah lan tegal. Ya kaya ngono kuwi nggih. Mergo bapakmu ki wong tani. Nek anake sregep ning sawah, anake sregep ning tegal kuwi ora usah dadak kowe ngetokake bebasan paribasan saben dina munjung ingkung gajah karo wong tuwa, ning saka tindak tanduk tingkah lakumu kuwi wis njunjung drajating wong tuwa. Inggih. Bapa ngestaken dawuh. Ya sesuk nek duwe dhuwit tak tukoke montor wis bola-bali kowe nembung to. Ning bapak ki panene ora tau apik. Inggih. Benjang kemawon boten sah dipun penggalih. Menawi Rama utawi bapa kagungan kula dipun tumbasaken nek mboten nggih mboten napa-napa. Bapak, ngono kuwi lho sing tak arepake. Ning sone wis tak tukoke montor kenal poti rasa ta bolong ya. Inggih. Ora usah jungklik-jungklik kaya kanca-kancamu kae. Kae urung ngrasake ngangsur kok. Inggih. Nek wis ngrasake ngangsur ora bakal dikujungklik-jungklik ngono kae anane montore diceteli diganti apa-apane terus nggo nabraki cagaane kae. Kae merga ora ngrasake nukokke. So nek wis dewasa wis tuwa genti dijaluk karo anake, genti ngrekoso nuruti karepe anake sok bakale krasa. Ning nek kowe sesuk duwe anak, anakmu mesti ya ngabekti karo kowe wong pokal gawe apa tindak tandukmu ya ora tau gawe lorone bapak. Inggih. Rantawati, kula wonten dawuh. Wah, jan. Aku ki saben dina kaya ora percaya. Ing atase aku ki ming pono kawan kaya ngene kok dadi mantu ratu. Mantuning Sinuwundarawati, kowe iki anake Sinuwundarawati putraning Nalindra. Monggo kowe iki jane nek ngarah wong bagus kuwi iso lho. Ning kok mintrima karo Petruk. Ning wadene sing jeneng katresnan kuwi ora gagas perkara umur, ora gagas perkara rupa, merga kuwi uruping jiwa ingkang suci.
kasinggihan mekaten. Namung selaminipun kula mapan wonten ing Karang Tumaritis nderekaken pakne menika. Menika tangga tepalih kathah ingkang sok dolan mriki nek panjenengan sok lunga. Menglancari karo kowe. Ora usah digagas. Gathot to? Nggih. Ora usah kok gagas ya pancen niate ora apik cah kae. Ah, iki ngene ya Prantawati. Kowe tak jarwani, apa to sababe kok aku meneng wae? Atiku ki giduh. Atiku ki bingung. Mergi menapa? Ming bab sepele nek iki aku ngandhake perkara apa to sebab atiku bingung, mesti ming tok ladaki tegese ming tok ece. Mboten ki lho mboten Pakne kados menapa. Aku ki ngimpi, kok impenku kegawa tekan saiki. Impenipun menapa? Ngomah kene kaya duwe gawe gedhe. Ngomah kene kaya duwe gawe gedhe, tarup genggeng ngendi-endi papan tangga teparo do teka, do rewang, do masak, wis kaya ngono kae. Aku ki bingung. Lho, lah kok omahku kok ana duwe gawe mongko bareng tak sawang ana kursi manten loro. Aku kaget, lho sapa sing arep dadekke manten? Selasa kliwon aku ngimpi kaya ngono. Inggih. Jemah kliwon bajure, bajute. Aku ngimpi. Lah kok dumadakan jroning ngimpenku ki sing didandani manten ki Petruk, bojomu. Mongko ujare wong akeh ngandhake ngimpi dadi manten ki bakal cepak patine. Mongko bareng tak sawang mantene wedok ora ana. Lah iki tegese ora kok cepak patine. Ning Petruk ki ana sing arep jangka patine Petruk. Saiki jujur wae. Pancen aku curiga karo kowe. Aku cubriya karo kowe. Cubriyanipun menapa? Sakliyane karo aku kowe jane sambung tresna karo sapa? Pakne niku nek ngendika mbok sik apik aja sok nglarani ati. Kabedha-dada kula kapendheta manah kula menika namung tresna kaliyan panjenengan. Yakin? Yakin saestu. Sumpah? Inggih sumpah Ki Lurah. Ora ana wong liya tenan. Mboten wonten. Sing jeneng Prantawati iki kowe. Sing tak timbali kowe wangsulan sing apik karo aku. Kula sampun wangsulan lahir batos. Kula mboten badhe tumindak aneh-aneh. Lah nek ngono pancen ana wong liya sing arep jangkah karo patine Petruk. Nek kowe ora duwe wong sing tresna karo kowe terus ngarah karo patine Petruk iki aku terus arep golek iku carane piye? Kula piyambak ugi mboten mangertos caranipun kados pundi. Piye kok? Kula mboten tumut-tumut perkawis menika Kanjeng Rama. Kula menika lare sak menika. Tegesipun kula menika mboten pitados kaliyan impen. Namung kemawon kesangeten Kanjeng Rama menawi gagas perkawis pasumpenan. Ora perkara kebangetan gagas perkara impen. Ning aku ki ngrasake impen kadang kala ana kasunyatane merga impen kuwi ana sing dipetung. Puspa tajem kadoro dasih kuwi impen sing bakal nemahi mekaten. Mongko impenku kuwi tibane tiba puspa tajem utawa kadoro dasih. Lah iki terus carane lek arep goleki sapa sing arep mentala mateni karo Petruk ki carane piye? Kula nderekke mawon. Kersanipun kados pundi? Prantawati piye? Menawi panjenengan gega dhateng atur kula. Karemu? Menawi panjenengan kepareng gega dhateng atur kula sakmenika dipun pancing kemawon. Awalesane tegesipun mboten kok mancing wonten ing toya menika mboten supados tiyang badhe mejahi panjenengan menika rawuh wonten ing wisma menika Ki Lurah Petruk kula aturi etok-etok seda. Maksude panjenengan etok-etok seda dadakan lajeng mangke kula krukupi jarik terus kula tak bengok-bengok nangis mangke nek tangga teparo do teka ketok lho sing seneng kali sampeyan mati kali sing mboten seneng menika ketok. Sing ora seneng ya tegese lahir batin tresna kaliyan sampeyan, ning nek sing seneng sampeyan tekaning pati ya niku wong sing arep tumindak ora apik karo sampeyan. Ing Petruk kang malega-lega kantong bolong isine kosong. Yambu yambun awasung. Apik. Idemu apik. Nek ngono, Kong golekno apa jarik sing ora pati apik inggih.
Aku tak nglikar ning amben kene, kruku pono mengko gek ibumu kon bengok-bengok nangis kowe ya nangis men tangga Teparo do teko. Ya tangga Teparo sing melu nangis mergo kelangan Petruk tegese kuwi tresna karo Petruk nek tangga Teparo sing padha ora nangis sajake mesem guyu mergo Petruk tekaning pati, genah kuwi wong-wong sing argahi patine Petruk. Nah, ingatan kula namung nderek ning kowe ora ecok-ecok lembu ecok-ecok aja nganti ketara lho Rantarati. Inggih. Yen meru lengkung ya nangis kanca-kancamu dundangi kabeh nek bapakmu mati. Mangke menawi mati saestu cangkeme iki mengecok-ecok. Oh inggih ngestakaken dawuh. Wong nyatanipun kula ajrih Kanjeng. Wah sawedi, aku tak ngelikan nang kene jubuken lak anu jarike. Engko ngestakaken dawuh Kanjeng Rama. Sampeyan kenging napa Bapak? Lengkung bapakmu kena ngopo tenguk-tenguk kok terus gletak. Bareng tak mek-mek awake kok anyep kabeh bapakmu mati Lengkung. Aduh piye. Ibu bapak kenging menapa? Mboten ngertosaken paranipun, nedengipun lenggahan terus kados mekaten kawontenanipun. Tobat Pakne, kula mboten saged dipun tilar piyambak lho Pakne. Pakne, sampeyan kena ngopo? Bapak, sampeyan kenging napa? Kula tasih betahaken Bapak supados angampi gesangipun Lengkung Bapak sampun sedo. Pakne, mbok aja kaya ngono to aku ora iso urip ijen, Pakne. Lengkung Kesuma. Nyuwun pangapunten kados Raden Wisanggeni. Iya. Parantawati. Tobat. Raden kawontenanipun semah kula kados pekasan. Ngarepan omah kok dipanjer gendera putih. Iki sapa sing ora ana? Ngaturi Mas paosaken dhateng kawontenanipun ingkang abdi pun Kilurah Petruk. Nalika semanten nembe jejagongan kalian kula mboten ngertosaken paranipun. Lajeng keselak watuk-watuk tumuli dawah saking pelenggan. Tumunten sakmangke sampun boten saged glawat. Badanipun kula dumuk anyep sedayanipun Raden. Lho, Petruk mati. Inggih, kowe lah dalah kaya ngono. Ya wis nek ngono aku ngucapake bela sungkawa ya Rantarati. Inggih, Raden. Wis ora usah kuwatir, mengko kowe ora usah bingung. Petruk mengko dipendhem ning endi upama nganggo Prabaya aku sing ngragati. Yen perlu slametane Petruk kowe ora usah matur para Pandhawa. Tak slameti nganti tekan rampunge nggone nylameti Petruk. Matur sembah nuwun. Matur suwun Raden. Ya padha-padha. Lah kok edan temen. Ning ya wis ora apa-apa wong sing jeneng pati uripe menungsa kuwi gumantung marang panguwasaning dat kamurweng dat. Ya kuwi lho. Mula tak jaluk kowe kabeh kuwi percaya karo panguwasaning Gusti. Merga Gusti kuwi nitahake titah ning alam padang kuwi anggap marang kuasane lan kodrate. Inggih. Bojomu lagi tenguk-tenguk mongko ngombe wedang keselak tumuli tekaning pati. Kuwi mbok menawa dadi kodrate Hyang Mahanasa. Inggih. Luwih akeh sing nalika semono lagi ngopo-ngopo mongko ora ngerti dodok selaing perkara wekasan tekaning pati kuwi kabeh dadi panguwasaning sing gawe urip ming kudu ikhlas. Matur sembah nuwun. Lah kepiye meneh wong dadi kersaning sing maha jagat. Mula ya wis. Ingkang ana kuwi bakal tumuli bali ora ana. Awale ora ana, mengko ana terus dadi ora ana meneh. Wis dadi kodrating Hyang Mahanasa. Inggih, ngestaken dawuh.
Aja kok Petruk, aku sesuk ki mesti bakal ya tekaning pati. Ning mangsa kalane kapan kuwi mbuh awak dhewe ora ngerti. Isih suwe apa mung kari cendak umure awake dhewe kuwi, ya tetep awake dhewe ora iso ngerti. Sing ngerti mung panguwasaning Gusti. Inggih. Wis lengkung rasa nangis. Nggih. Sareng kula ngertos pangandika panjenengan. Lajeng tumuli ikhlas lair batos kula. Nyatanipun tiyang gesang wonten ing alam padang menika mboten selaminipun sesarengan nadyan menika tiyang sepuh. Rama kula piyambak nadyan kula ibu kula piyambak slaminipun boten badhe sesarengan tumuli wonten wancinipun pisah. Mestine ngono. Inggih. Mula dadi patuladan lan kaca benggala wong urip ing alam padang kuwi nyuda tumindak ingkang adigang adiguna. Nyuda sumangah sesungaran sombong umuk kekuwataning menungsa kuwi sepira. Paribasane mung bleduk ana ing astane sing gawe urip. Inggih. Matur suwun Raden. Padha-padha ora apa-apa. Lah terus wis ngrancang urip sak teruse apa urung? Tegesipun kados pundi? Sakbare Petruk mati kuwi apa kowe arep ngrandha? Apa kowe arep golek bojo meneh? Merga lengkung ya isih mbutuhke Prabaya dienggo sekolah mbok menawa lan nggo uripe anakmu si lengkung. Kula tasih bingung. Kula tasih tresna kaliyan Ki Lurah Petruk. Wis aja tok tresnani, kowe tresnani wong mati ki entuke apa? Ngaten. Lah arep tok tresnani pendak dina nek wonge wis ora ngerti, wonge wis ora krasa, wonge wis tekaning pati kuwi kowe entuk apa? Malah gegerus atimu dhewe. Kowe mbebecer wektu lan uripmu ingkang tanpa guna. Mekaten Raden, bener. Lah dos pundi wong nyatane upama kula menika winengku dening priya ya sapa sing gelem wong kula niku randha. Ge anak siji. Mengko dipun westani angge-angge orong-orong. Gosek to, aja sok sembrono kowe iki saklaya dadi bojone Petruk kok iso mbanyol lho. Mboten ateges menika. Nanging ya sapa sing gelem. Kowe iki jek enom, no? Nek kowe nyebut sapa sing gelem kuwi keliru. Wong kowe kuwi iki gamanmu akeh. Gaman menika tegesipun daya kekuatanmu, pasuryanmu ya ayu, kowe anak ratu. Mongko nek semono bejo temen uripmu mung dimpek karo Petruk, mongko saking para satriya-satriya iki padha kedanan karo kowe. Lah kok bejamu kinodratake entuk Petruk. Ning ya bejamu meneh Petruk tumuli tekaning mati, mongko kowe isih enom. Inggih. Ha iki ngene. Iki mung upama lho. Nggih. Mbangane kowe diwengku wong kana-kana. Nggih, tur aku ki rak ya isih muda. Tegesipun kados pundi? Panjenengan paring pangandikan menika tegesipun kados pundi? Ngene lho, aku ki isih enom mongko ya urung mengku garwa. Mongko wong golek bojo kuwi angel. Wong golek bojo kuwi angel. Kosek to, tak omong dhisik. Wong golek bojo kuwi angel, wong golek garwa kuwi angel. Yen kleru nggone milih garwa kuwi bisa nyengsarake uripe wong lanang. Nanging yen bener nggone milih wong wadon kuwi iso ngunggahke derajating wong lanang. Inggih. Lah saiki aku tak takon karo kowe, upama kowe kuwi karo aku ngono cocok ora? Tobat namung gumantung anak kula, nek anak kula cocok kula ya cocok. Lengkung piye? Kula nderekke mawon. Nang ngaten Raden badhe mengku garwa Kanjeng Ibu. Nek kowe entuk ora apa-apa, nek kowe ora entuk ya ora. Nawi kula menika nggih boleh-boleh saja. Iki anak Petruk ya senengane mbanyol, boleh-boleh saja iki basa ngendi? Menawi kersa monggo Kanjeng Ibu, menawi tresna inggih monggo, mboten menapa-menapa leres ngendinganipun Raden Wisanggeni. Nunggoni kok nunggoni wong mati. Menika mboten badhe pikantuk menapa-menapa. Menawi Raden saestu lair batin kula pasrah kemawon tinimbangane urip kula namung kleyang kabur kanginan sarah mungguing lautan. Wastra lungset ing sampiran langkung-langkung dadi rondo menika wis dijinjit-jinjit le mlaku isih dirasani tangga teparo. Bener, lha inggih. Mila kula nderek kalian panjenengan kemawon Raden. Ngopo langkung? Wonten mayit kok dehem. Sing jenenge wong mati kuwi nyawane urung iso ado-ado saka ragane. Ngono? Wong tuamu mati kuwi nyawane isih ning kiwa tengening ragane kono merga dheweke urung dong yen to tekaning pati. Ngaten. Iya dadi isih iso
Dehem isih iso ngopo-ngopo. Mburi kae. Ambruk kan dibenakke ora ming tengok-tengok wae. Nek tenan tak wengku garwa, wis ora satok gagas. Saiki ngene, lengkung ngetutke ibune ning Drepsila Geni, aku tak ngrukti kunarpaning Petruk kantong bolong. Wah, lah bojomu urip ngono kok. Urip-urip ora. Pira-pira bendara ki nulungi malah arep ngepek mbokne. Kene iki le mati ki mung biasa. Le mati ki mung ecok-ecok lha kok njur arep dipek. Rantawati. Kula wonten dawuh. Lah gene tangi. Lengkung ya ngono ora nggondhali mbokne malah nyurung karepe mbokne. Inggih, lah kula menika ya Rama menika ya ming pimpen kok digagas banget. Mula gandeng ana Ndara Wisanggeni iki impen iki arep tak aturke Ndara Wisanggeni. Merga piyai kuwi piyai pinter. Ngaten, Bapa. Kono mundur ngestaken dawuh. Kono Rantawati kono nyetrika-nyetrika apa-apa kono. Kula tak teng mriki. Ah sing kene masuk. Ngestaken dawuh. Dadakne oleh barang apa? Salah. Kowe ngapa ya, Tru? Ngopo lho. Gah aku sok nek kaya ngono kuwi. Lah aku ki ngerti nek kowe iki ora mati kok. Aku ngerti nek kowe tok-tok mula aku terus duwe ego vertikal ngene iki men kowe kuwi tangi. Wah, pancen sampeyan iku wong pinter. Ora kowe ngopo? Enten tiyang sing ajeng jarah kula. Lho, jarah piye? Tegese jarah pati kula. Kula ajeng dipateni. Kok kowe iso mong kaya mengkono buktine apa? Kula ngimpi. Ngimpi apa? Dadi manten. Monggo mantene wedok ora ono. Nek mantene wedok ana tegese kula Petruk niku mati saka karepe sing kuwasa. Nek mantene wedok ora ana kula nyandang manten dhewe mongko pahargane wis genggeng niku tegese ana wong sing ajeng nyolong karo uripe Petruk. Mula kula ora trima. Kula carane ngenten iki niki wau ming dadi go vertikale Rantawati supaya ana wong sing tekan kene nek wong sing tekan kene niku ketoke sengit karo Petruk berarti Petruk sing mantene Petruk. Ngono nggih. Paham to sampean? Ngerti. Mula kula pasrah Ndara Wisanggeni dinten sakniki kula nyuwun dislametke supaya aja nganti tekaning pati. Mangsawang anak kula lengkung isih enom, isih bocah. Nek nganti kula mati sapa sing ngragati anak kula? Ngono Petruk. Nggih. Kowe duwe pusaka to? Napa? Petel. Gadah. Kene tak silihe. Petel siji arep disile. Tak silihe engko tak balekke. Nek nganti ilang tak ijoli petel 40 nggo nutuki ndasmu kuwi. Ya ora ngono kok njur nesu. Mung disili petele kok ora entuk. Nggih, siap. Petel. Ah. Niki. Ajeng manapake jarene petel iki kondange ampuh. Wah. Kerep tak nggo nyolong ora tau konangan. Nggo nyolong kok ora konangan. Ampuhe kegila-gila. Nek ngono petel iki ampuh tenan. Tak pujane. Dipujana apa? Wis kowe meneng wae. Sampeyan gawe masalah iki. Nek nganti bojoku weruh engko bingung, kleru, wah sampeyan sing kula tempuhke, kok sik to. Arep bentuke padha nek sandangane beda to. Lah nggih niku nganggo iket nganggo surjan kok. Ning rupane blek jan ora geseh. Nek ora cara ngene iki kowe mesti bakal mati. Mergo kowe ana sing bakal jongko patimu. Jane sinten to? Kurawa. Lho. Kurawa? Iya. Nek ming Kurawa iki kula wani. Kurawa dipandhegani karo Bapa Jodipati. Bapa Jodipati Raden Werkudara? Iya, Petruk. Wah, lah setan ora. Lah kok iso Ndara Werkudara niku ajeng mateni kula diblithuk karo Begawan Durna. Mula aku nyipta wujude Petruk iki. Nggih. Terus karepmu piye? Kowe lunga. Lunga sing adoh. Oh, nggih. Lunga sing adoh. Aja nganti ngetok. Nek ngetok mati kowe. Oh, nggih. Lah terus iki ben dipateni Kurawa. Oh, nggih. Iki nek dipateni Kurawa ora apa-apa wong iki mung saka petel. Lah nggih. Oh, wah jan pinter sampean.
Dadi kula lunga sing adoh. Iya. Niki benteng riki men dipateni Kurawa, men digawa Ndara Werkudara. Iya, Petruk. Oh nggih. Niki nek nyuwara ya padha kula. Padha plek ora bakal ana bedane. Truk. Apa? Lah. Oh ya iso padha lho. Ndrone wonten tipe tip dengkulmu mlocot kuwi. Ora ana kuwi ya kuwi gaweanku kok. Wah, ya anu cirine siji, dhek ra ndi jenggot. Ya mengko tak thukulke sedelo kowe gampang. Ora sampeyan ana bedane. Ning niki tesih wonten siji perkara. Lho, sijine perkara piye? Nek kula lunga sing gara-gara sapa? Niki digawa Kurawa, kula lunga. Terus mengko nek Garing Bagong goleki piye? Sampeyan kudu iso gawe Petruk siji meneh. Petruk siji meneh. Heeh, yanu iya, yanu nggih. Piye iso ora? Iso. Nek iso kula tak ndelok sik kaya ngapa lek sampeyan gawe Petruk. Ning saka wong lho, sakarep sampeyan. Kaget tak undang, Kang. Heeh. Lagi ngaso ning Randu Gumbala kaya ana Aji Pameling sing ngundang karo aku. Aku sing ngundang. Adiku lanang Cah Bagus iya. Ngopo? Kang, Ngopo? kowe tresna karo Petruk ora? Petruk ki abdiku. Aku wis bola-bali ngewangi karo Petruk, nek Petruk kesel Jombaya aku mesti totoh pati ngewangi karo Petruk. Ning iki kowe arep kelangan karo Petruk. Mergane Petruk arep dipateni karo Kurawa. Sing dipandhegani karo satriya jenenge Werkudara. cangkeme. Iki bapakku kok. Lah iya aku mung ngomongke kok. Kowe nek ngenyek iki ketoke nyerempet ning diel. Ora usah nganggo satriya Jodipati, bapakku ngono wae. Bapakmu diblithuk mbahmu. Sapa? Begawan Durna. Mula terus mentolo arep mateni karo Petruk. Lah iki Petruk tak slametke, Petruk sing tenan iki. Heeh. Tak kon minggat sing adoh. Lah terus sing arep digawa bapak Jodipati, Mburimu kuwi. Wah, gaweamu apa? Iya, Saka apa iki? saka petel. Lho kok pinter kowe. Mbok tulung dingklekku omah kae digawe wong. Gawe macan no piye mengletak kowe iki. Ora atos-atos ni ora. Lah terus apa wigantine kok kowe nekake aku? Iki mau Petruk omong karo aku. Heeh. Nek Petruk sing tenan lunga, Petruk sing gawa Werkudara Petruk mburimu, lah sing gara-gara ora ana. Maksud lu Kowe tak dandani Petruk, kowe engko gara-gara Garing karo Bagong ya. nih. Ngene wae, yo gelut yo. Lho. Kok gelut piye? Lah kowe iki senengane aku ki ora iso nembang, ora iso tetembangan, ora iso lucu kok. Kon dadi Petruk iku nek nganti ketara malah geger. Ora. Wis to manut karo aku, kowe engko rasah nembang, rasah. Kowe engko rasah bawa lunging gadung barang ora rasah. Yo. Pokoke meneng, kowe nek dijak omong Garing ya wangsulan, nek ora dijak omong Garing rasah omong. Engko nek Garing curiga karo aku, Cubriya curiga. heeh cubriya karo aku. Wis pokoke kowe rasah omong. Oh iya, iya. Manut aku wah jan setan tenan. Yo ditenono suwe tak kon dadi Garing. Men tak toklek sikile siji. Tak toklek wis meneng wae ya. Ngampet ambekan. Wis aku engko bakal muja karo kowe. Nek kowe tak puja kowe bisa dadi Petruk. Ki arep tiru-tiru Bagong kowe ya. Ajar ora. Wis tak pujane Kakang. Yo. Padha nek iki. Wah iki iso cilaka lho. Aku dadi sampean kok pinter gawe sapa-sapa iki kok wah nyemelangi napa ngono. Buka teng pasar, buka sulapan kali kula. Dite malah akeh. Oh iya werna-werna to Petruk, ora sandadak sing werna-werna, butuhe kowe kelakon penjangkamu. Nggih. Kakang Antasena, Nggih. kowe wis dadi Petruk. Iya. Engko kowe neng Ngororombo. Oh iya. Ngenteni Garing karo Bagong gara-gara ning kono. Oh iya. Ngono ya, Kang? Iya, iya. Coba nek kula dadi Garing. Piye Truk kabare, Truk?
Sampeyan wangsulan nuwun. Ya apik-apik wae reng. Rada kaku iki. Ning wis ora apa-apa pun pemper. Iya, iya. Ayo padha nang nembang Sitom Parisana. Napa? Sintom Parisana. Sinom Parijata kok Sintom Parisana. Lah ya jeneng ora apal kok ya reng. Nggih, mboten dados napa wis ben. Pun nggih den kula tak lunga. Petruk kowe mangkat sing ado. Kakang Antasena kowe mangkat kono gara-gara. Iya wisang Ndara Wisanggeni ngestokke dawuh. Ora sah basa lho, kowe basa ting penalit wong kowe iki asline ora iso basa. Iya, iya, iya ngestokke dawuh. Wis ya, Tru, aku tak mangkat, Tru. Aduh cilaka iki. Lah wagu kaya ngono wis ora apa-apa sing penting. Aku tetep arep goro-goro. Rewel ngene salah ngono salah. Rewel Ora asah nembang. Wegah aku. ngomong terus terang. Terang terus Philip. Malah tampa utawa bolam barang ora. Ngono. Petro mlayu sing adoh. Petro kedadean saka pedhang nek ana wong tekan kene kuwi arep digapak-gapake manut. Ayo saiki padha ngayahi kewajibaning dhewe-dhewe. Matur nuwun nggih, Den. Cakine wis mendem ya ngene iki. Ing atase wing arep mati kok dadak nyewa blangkon karo Surjan. Petro, wonten dawuh penemban. Oh, kowe iki kepiye to? Apa kowe wis krasa sejatine? Yen to praptaning Begawan Durna ana ing Karang Tumaritis iki nganti karo anakku murid ya kuwi Si Werkudara. Nggih. Wigantine kowe tak kandhani ya, Petro. Werkudara bakal nampa ngelmu ya kuwi sastra mulya. Apa ya terus mau ya? Pengamaning bawana babal kamulyaning jati. Kuwi ganeping sastra cetha paripurning wangsit. Werkudara mbutuhake sastra cetha kuwi mau. Nggih. Lah, syaraté dewa ingkang paring dawuh karo aku. Syaraté dewa ingkang paring dawuh karo aku dina samengko iki. Tumbale ora nek kejaba mung Petruk kantong bolong. Mula kowe tata-tata nganggo surjan nganggo iket kuwi jane mung arep mudar. Perasaan dadak kok kian gunung tanpa guna. Kowe mung arep mudar mula wektu dina iki pasrahno jiwa ragamu. Pasrahno jiwa ragamu karo Begawan Durna. Kowe bakal tak boyo marang negara mesti ora pateni, Petruk. Cumangkah anggro sesumbar lindu bumi kuncing. Kumaluduk kontor katup. Nek sing tekan iki Ndara Werkudara kula manut pasrah bongkoan. Nek sing gandeng tekan iki niku sampeyan. Ambrapa sampeyan niku aling-aling Ndara Werkudara, kula ora sudi nek Petruk dibondo karo Begawan Durna. Kula wegah nek Petruk kudu ngulungake tangan kula loro dirangket karo Begawan Durna. Lho, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna? Apa kowe ora miris? Nggonku tekan ana ing Karang Tumaritis iki mboyong Karang Si Werkudara. Kula mboten ajeng wedi. Nek Ndara Werkudara dereng ketok kula mboten ajeng teluk karo sampeyan. Wah, Petruk kantong bolong kowe ora usah ngayal. Kowe ora usah ngayal karo Begawan Durna. Manut to, yen kowe ngayal aja lakon dosa. Apa lakon dikeroyok dening para sanda kula. Petro edan ngajar Durna. Ben sadurunge mati ya golek pemarem Jyotasi karo Pendhita Durna sing. Wah. Petro edan. Durna bapakku. Werkudara. Aku wis omong karo kowe aku wae sing tekan kene kok dadak ndisiki. Ya sirku ngono ya men ketok kaya gleleng. Nek Petro malah ngajar karo aku Petro ki iblis lan atur. Sing dijotos nggon pilingan terus dipancer nggon pilingan. Ndho mripatku iki piye Werkudara kok akeh.
ting lebih ora karo-karuan. Wah, ngaso. Nggoda semaput. Werkudara. Lah, kandhane semaput. Waduh, aku dibatang-batang sih. Aku dreke kene Werkudara, kemuli. Yo. Petro, kula wonten dawuh, Den. Aku tekan kene nuruti dawuh Begawan Durna nggone paring ilmu karo Werkudara. Nggih. Terus syarate aku kudu mentala mateni kowe. Ning patimu kudu mapan ana negara Ngastina. Nderek, kula mboten ajeng silak. Petruk niku namung ngabdi kok, Den. Nek sampeyan mateni Petruk sampeyan wuwuh ngelmune, Petruk dijoli ngelmu kanggo kabetanipun gesang Ndara Werkudara, kula manut. Niku tresna kula lahir batin. Nadyan Petruk tekaning pati, nek Ndara kula Werkudara niku entuk ngelmu sing migunani gesangipun Ndara Werkudara, kula ikhlaske, mboten ajeng kula tutup-tutupi. Kula mboten ajeng silak. Pun monggo mati cara napa mawon kanggo kamulyaning Ndara kula Pandhawa utaminipun Ndara Werkudara, kula manut. Bagus. Bendara kula, Den. Ndara Janaka. Blegegegugeg sadulita. Mel dilulit. Ya ngapa? Amin. Sesebutane kok ditambahi tilulit. Mbangane blegegeg sadulita. Lit ngono ki rak ketok kaya ora wangun. Tilulit. Aku ora kaya bakul es to kowe. Tilulit. Njaluk. Weh. Wong ora ana wong tuku kok njaluk. Wilujeng Ndara. Iya Kakang Semar. Tansah pinanganing kawidadan prataku ning Karang Kadempel, Kakang Badranaya. Syukur. Ndara kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih, Den. Iya nala garing. Karya bombong penggaliku, pangestuku tampanana. Nggih, kula pun dinggo jimat. Ndara kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjung. Iki suarane sapa nala garing? Petruk. Kenging radang tenggorokan. Ya truk bubar ya truk medeni. Unjur bubar medeni ketemu dilongkas ora. Gemrubuk terus angin. Ora apa-apa rasa digagas ngono iki angin saka segara. Mungkin cedhak segara. Ya ora ada ya. Padake nang Blekonang wae. Cedhak segara iki ada. Gusti Ndara Janaka kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih, Den. Iya Bagong tak tampa. Pangestuku tampanana. Nun nggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Enten apa, Gus? Lah kok sampean rawuh enten Karang Kadempel. Mundi dawuh timbalane Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma. Kakang tinimbalan sowan ning negara Ngamarta. Nadyan Kakang Semar kuwi derajate ngaceplik bebasan nuwun sewu. Wong loro saudon telu saurupan nanging ana akeh ingkang padha nyebut yen to Kakang kuwi pusaka kang bisa kandha, jimat kang bisa ngucap. Ngandel ora, Bapak iki pusaka bisa kandha, jimat iso jengat. Jimat iso bisa ngucap kok iso jengat ora. Heeh, jimat iso ngucap. Mula Kakang Semar ayo ndak kanthi prapta ning negara Ngamarta, sowan ngersaning Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma, Kakang. Nek ngoten awi kula dherekaken sowan teng negara Ngamarta anak mojo neng keri Kakang Semar. Nggih, Ndara. Nanging yo mangungkung. Oh.
Kilura Petruk kandhung bola ingkang mlajar saking Karang Tumaritis. Nalika semanten saka jerih kelawan Raden Werkudara. Nganti kadarang-darang lampahing Kilura Petruk kandhung bolong. Nalika semanten saka adoh inggih rumampang nganti ora weruh keblat Kilura Petruk kandhung bolong. Ya mengarep ndelekne tanggaku apa nene sapa nek nganti engko konangan sapa sing arep-arepake patine Petruk malah kecilaka bareng aku mlaku suwening suwe nggonku mlaku rekane arep nyileke awak saben esuk aku mlaku paling ora mlaku 6 kilo lah kok saiki seprene malah iso pirang-pirang kilo nganti tekan jabane ngrangkah waduh monggo aku iki kaya urung ngerti papane iki ngendi malah keblasuk-blasuk malah ketuyung-tuyung uripku kaya ngene iki kepiye iki dalan sing maune tak liwati kok kaya tak sawang kaya pangling gek aku ki tekan ngendi desa ngendi dusun ngendi kelurahan ngendi kecamatan ngendi kok suasana saya sepi kaya ngene iki gek kepiye wah jan lah malah cilaka mongko ndara wis anggeni gawe Petruk pirang-pirang ngene nganti mulih nang omahku Urantawati ora ngerti nek kuwi Petruk palsu langsung dirangkul akne waduh wah, kok mikir aku dadi sing ora-ora ya? Ning ora ah. Bojoku iki wong setya bekti karo aku ora bakal tumindak kaya. Ning nek padha rupane piye? Monggo sing teko Petruk blek kaya aku. Ayo bojoku ora ngerti nek kuwi aku apa udu. Terus langsung nek Petruk sing palsu wisuh Bu. Wah, cilaka iki. Kok men kowe dhewe? Wis. Dinggo sesuk sore meneh kok. Ndak malah gerok ora. Wah, cilaka iki wis wis pasrah karo pepesening kodrat. Waduh pukulan. Aduh pukulan. Aduh pukulan. Ngentraken sembah bekti kula kunjuk pukulan. Petruk wong geculku marujul. Selagine Jawata rawuh wae kowe isih bisa kaya ngono mongko kowe ora ngerti dalaning Bali. Oh iya ya. Aku kok ya ngopo to ya ning ndi-ndi mesti sarwa seneng ning jane atiku iki cilaka. Petruk dalem ulun ngerti pesambat kita. Nggih. Lha niku pripun pukulun? Pancen sayektine apa kang dadi pacoban kita mau wis pinesti kita dadi lantaran tumedhaking kanugrahan. Weh. Kula niki? Iya, Petruk. Lah ming sakula kok dadi lantaran tumedhaking kanugrahan niku pripun? Tumedhaking kanugrahan kuwi mboya mawas kelawan derajat kelawan pangkat. Nadyan kita wong loro saudon telu saurupan. Nanging lamun dewa wis mesthekake lamun kita ingkang kudu dadi jalaran tumedhaking kanugrahan ya kita ingkang sak mangko kinarya dalan tumedhaking kanugrahan Petruk. Waduh. Ora nyono babar pisan uripku ki ya mulya. Ing atase nang omah ming diwaneni ro bojo wae. Bareng ketemu karo Iwang Pirun padha wenang kok aku dadi dalaning kanugrahan. Nggih mugi-mugi kelepetan dhateng dayanipun kanugrahan mengkono Petruk. Dene kanugrahan ingkang bakal dadi lantaran tumedhak ana ing jagat mau bakal tinampa dening para Pandhawa. Nggih. Merga Pandhawa kuwi kita ingkang momong klebu kadang kita Nalagareng lan adi kita Bagong apa dene wong atuwa kita Semar. Nggih, pukulun nggih. Aranipun menapa? Kanugrahan ingkang bakal tinampa dening para Pandhawa wujud wahyu katentreman sabab Pandhawa tinuding dening para Jawata ingkang bakal besok babar jagat ingkang kebak ing katentreman Petruk. Wah, alhamdulillah. Dene punden kula para Pandhawa pikantuk wahyu katentreman pukulun. Ya. Lan kejaba saka kuwi, kita uga ingkang kudu bisa ngrampungake lakon ning jagat. Nggih, kula dhewe ya bingung. Petruk niku ngimpi kaya arep dipateni karo wong terus kula ken lungane Ndara Wisanggeni nyipta Petruk loro cacahe.
Niki nek mboten kula rampunge perkarane mengke mboten rampung-rampung malah Petruk sing palsu bali teng omah kula cilaka. Iya, pancen pinesti Petruk ingkang palsu patutan kelawan bojo kita. Hei! Ora sembrono. Ora Petruk pancen ulun ming bebeda lawan jeneng kita. Dewa ora sok bebeda. Dewa ki nek ngendika ki sak kendikane ana sing dicipta dadi kok senengane ngendika. Mbuya. Senengane ora. Lho, kita malah kok ora basa karo ulun. Oh iya lali. Nyuwun pangapunten Bu Ulun. Nggih kula nderek. Kita bakal ulun paringi wahyu, mengko kita paringke utawa caoske lan pemunden kita Pandhawa. Oh nggih. Ning kita uga bakal ulun dandani. Wujud napa Bu Ulun? Wujuding manut lan panjenengan ulun. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Sawise kaya mengkono rampungna pakaryan kita. Kang dumlaroning jagat iki Petruk. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Kita njujuka marang negara Ngastina. Apa ingkang dadi sedya kita ya kuwi nyelametake Petruk ingkang bakal dadi banten ing negara Ngastina. Aja nganti padha ngira yen to Petruk ingkang saktenane palsu mau. Padha ngira yen to Petruk sejati utawa Petruk ingkang saktenane kang dadi banten ing negara Ngastina. Slametna asmaning kepundenmu Si Werkudara. Oh nggih, ngestakaken dawuh Bu Kulun. Iya Petruk marga kitampanana. Petruk, kita wis ulun sebda dadi wujuding satriya bagus lan gagah. Mara mangsa barenggon kita bakal gawe asma utawa jeneng ulun kundur ana ing Kayuwangan. Aja lali sawise kabeh mengko katon padhang wahyu caosna marang pepunden kita Pandhawa. Oh nggih, ngestakaken dawuh Pukulun. Sembah kula ngendhiraken Jengkar Paduka Hyang Adi Pukulun Sang Hyang Bathara Wenang. Dewa Batur ya jagat pangestu ngoro. Wanter dawing Wang Pikulun padha wenang jebul nggonku duwe lelakon kaya mengkene mung bakal kinarya jalaran tumedhaing kanugrahan. Ya bakal tak antepi. Mara seksenana dina samengko. Aku ora nganggo jeneng Panakawan Petruk nanging nganggo jeneng Bambang Surasekti. Bakal prapteng negara Ngastina. Sapa sing bakal gendak sikara karo Petruk? Aku ingkang ora nrimakake legane atiku. Dewa Bathara Rudra Duryudana kakangku piye Pamanarya wonten dawuh Bawadana wonten dawuh Ger ming arep mudhar iku datuk kanggo sandhangan sing genep nganggo iket nganggo surjan kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk sinuwun ya Tatama Petruk leres ngendikanipun Ndara Werkudara nalika semanten mboyong kalian kula ngendikanipun Ndara Werkudara menawi kula pejah kinarya tumbal lan syarat srana Ndara Werkudara ngenipun wuwuh undhake ngelmi kula mboten badhe selak. Menika kula ngetingalaken pangorbananipun Panakawan ingkang tresna kalian Bendara. Pangorbananipun abdi ingkang saestu lahir batin tresna kalian Bendara kula Ndara Werkudara. Nadyan Ndara kula Werkudara menika badhe pikantuk ngelmu kudu nganggo patine Petruk kula ikhlasaken. Ikhlas karo nyawamu. Mboten ikhlas sebab napa? Nyawa ora le njaluk, nyawa ora le tuku. Mengkari urip iku kala mangsa mudhar ya kudu dilakoni. Yen ngono mapano aku ingkang bakal nugel jangkamu. Sing landhep lho ladinge.
nek nganti mengek ora putut-putut malah lara. Aku bakal nugel gulumu ponokan Petruk paman. Wonten dawuh. Mang cawiske bedhama sing landhep. Nggih, ngestaken dawuh nggih. Samengko bakal kelakon penjanggaku. Nggonku mateni Petruk kandhung bolong-olo tanpa rupa kowe kekuwataning para Pandhawa. Oh, monggo nggih sampun ngantos kekathah anggen paduka paring pangandikan. Dipun simpen rumiyin raos panjenengan. Petruk dipun pejahi rumiyin. Prudara, nggih. Pun Kakang melu seneng dene Siadi entuk ngelmu kang anyar saka Bawadurna. Sarana patine Petruk muga-muga tambah muwih ngelmuning Dimas Jodipati. Wah. Duryudana, aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Yo, Yayi. Lira iki seksekke Petruk kudu tekaning pati. Kunjang ganjing langit kelap-kelap katon. Lir kincanging saking risang mawe gandrung. Sigra arsa anugel jangganing Lurah Petruk. Nenggih Bambang Surasekti ingkang sakawit sampun prapteng negaring Astina. Mundi dawuh timbalanipun Sang Hyang Bathara Wenang kedah ngayomi dhateng pun kantong bolong. Mila sigra minggah wonten ing Datulaya. Nata ngastina tanpa taliwara dipun tebak dadanipun temah. Jawah kalenggak melajar pati sengkuning majar sedaya sami lumajar jrih pengawihipun Sang Bambang Surasekti. Sinten iki? Kula wis merem ngenteni disabet pedang gulu kula. Sampeyan sinten, Mas? Petruk. Yen kowe takon karo aku, aranku Bambang Surasekti. Bambang Surasekti. Iya. Ning mestine kowe ngerti karo aku sapa sejatine aku. Sapa? Aku kuwi sak temene ya kuwi ingkang sejati ingkang wujude kaya kowe. Mariyen. Nalika ning Karang Tumaritis kowe dicipta saka pethelku lan aku saiki didandani kaya ngene wujude saka Sang Hyang Kulon Bathara Wenang. Weh. Juragan to? Iya. Weh lah dalah. Wah, jan saya rumit ceritane. Sampeyan malah dadi satriya, Petruk. Nun. Kowe tak wenangake eneng negara Ngastina sakarepmu nggonmu bakal nglakoni apa wae. Lah terus sampean Aku tak ngoyak wong-wong Ngastina men padha kapok dene wani ngancam patine Petruk kantha bolongke. ngantos-antos nggih Raden. Apa ya yawike? Sinuwun Duryudana iki ngoni-ngonane Cecarawa akeh. Ane nek aku nyolong manuk, nek tak dol ning pasar manuk konangan Wadyabala Ngastina malah cilaka. Nyolong dhuwit ya nggo apa? Bondo Petruk ora kurang. Maksude dina iki aku ora butuh nek kurang ya kurang. Ben dinane mesti kurang. Ning Ngastina iki sip iki nek ra ngombe pil kita ora bakal kelakon penjangga Ngastina ki ana Dewi Banowati ayune ora umum. Dewi Banowati tak ceraki Prabu Duryudana ora ana. Tak gaweke wedang. Tak nehi potas. Ane engko mati. Mati aku dihukum. Kekuatane wong wedok iso pira? Anggere disikep rak meneng. Banowati sikep saka mburi ah. Ya sapa ngerti tumbuk bejane iso kelakon.
iki ngapa Petro kok campeng ning ngarep aku batu-batu nganggo blangkon, nganggo klambi. Sorjan lurek. Anggepe kaya bagus-bagus piye? Piye Petro kowe iki ngapa? Suarane wae kaya ngono. Mesti wik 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 wik. Ai. Ora iso tak bae. Aku ki seneng bayangke tok. Bayangke seneng ora jamak-jamak. Batu-batu arep ngapa Petro? Kula ajeng ngaturaken kalimat kalian panjenengan. Batu-batu, Pak. Ukaramu apa? Basa kramanipun aku menika apa? Basa kramane aku ki yo kula. Basa kramane utawa ukara liyane seneng tresna. Nek kowe basa kramane panjenengan. Nek ukarane diteruske kula tresna panjenengan. Asik. Apa iki? Wajib. Bos. Jarene tindak teng Amarta kok malah dugi mriki. Semar apa kowe lali karo aku? Janaka kowe biasane yen to lumaku, adat ingkang wis kelakon. Aku ora nate njangka marang apa ingkang ndak karepake, nanging anut-manut laku ning suku. Menyang endi lumaku ning suku ya kuwi ingkang tak jangka. Apa sira Kakang Semar lali? Bener. Ngoten to critane. Iya Kakang Semar. Batobat Dimas Janaka mati aku Dimas. Ora tataran kowe. Panaswane jajaran. Karo ngoyahi aku ning kene iki karepmu piye? Mangke riyen sampeyan iku muring-muring kali sapa? Teko-teko kok muring-muring ka menungsa kae. Sing irunge kaya sosis kae. Lha dikeprok sirahe modar kowe. Terus ngapa, Tru? Lah kurang ngopo-ngopo lho. Padahal aku kurang ngopo-ngopo. Kok diunek-unekke? Batobat, menungsa ora tatan ora ngilo karo gitoke. Dapure kaya ngono wis diajati ponokawane kok ngoyak-oyak karo Banowati. Kakang mbok wonten menapa? Dimas ponokawanmu ki lho. Ponokanmu mlebu ning Taman Negara ing Ngastina. Dheweke nyangkrimi karo aku. Jarene basane krama aku ki sapa? Basane tresna kuwi apa? Basane kowe apa? Bareng kon ngukara, ukarane kula tresna kan panjenengan. Terus ngoyak-oyak karo aku kae bedes rek kae. Petruk Dalem Bapak. Tumindak apa? Kula mboten tumindak napa-napa. Bapak. Lah kok ana pelapuran kaya ngene? Petruk, kula maju kene Ponokawan. Petruk aku butuh rembugan karo kowe. Menungso ora tataran diapure kaya ngene kok. Oyak-oyak aku kowe. Kowe kok oyak-oyak aku kowe. Aduh yono tak nembangu. Petruk dalem. Kowe wani ngoyak-oyak Kakang Mbok Banowati. Mbok anggap Kakang Mbok Banowati kuwi sapa? Ponokawan ora ngira babar pisan yen to kowe ngorek-orek marang pasuryaning Janaka ora bakal ilang selawase urip. Kowe abdi sing kepiye dene kowe wani nyamah asmaning Janaka? Kowe iblis lanat kowe Petruk. Ngaku malah ora apa-apa. Kula mboten nindakaken menapa-menapa. Aduh, iyung. Ndara. Kula mboten nindakaken menapa. Terus Ndara men suarane pindah niku mang tutuk indase nganti pecah. Men modar sisan
Sapenake dhewe Petruk ora bakal tak gawe macak, mesti bakal tak sirnake kowe wani nyamah kelawan Kakang Mbok Banowati. Arjuna, Janaka aja ngawur Janaka. Koko Prabu. Iya. Kowe iki mbok ya sing lantip, kowe iki mbok ya sing awas. Ora ngawur gawar ngawur ngono sak penakmu dhewe. Inggih, Koko Prabu. Keparingipun patuko paring dawuh kaya mengkono. Ora usah dadak tak cethake. Kaya dudu Janaka kok njaluk dicethake perkara iki. Kowe kena wae. Mbok ditampa. Klonang. Ya ben kowe iki ngopo to? Kok dadak tak cethake iki ngopo? Kowe kudu ngerti tanggap karo lakon iki, ora usah dadak takon pun Kakang. Nggih. Koko Prabu ngestokaken dawuh. Yai Ratu, wonten dawuh mangke kula badhe midana lan Petruk. Estu ya Prabu. Yai Ratu kula mboten badhe selak. Oh inggih nang ngaten kula ngaturaken panuwun kondur. Mangke menawi kaderangan ingkang garwa menika mangke malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Sameneika kondur. Petruk kurang ajar. Mangke kula badhe ngukum Petruk. Matur nuwun Koko Prabu. Koko Prabu. Nyuwun pengadilan, kula mboten narimakaken menawi Petruk menika nyamah dhateng Kakang Mbok Banowati. Ya, mengko aku sing ngadili. Ning kowe engko nek ngerti lakon iki mesti bakale kowe kaget. Kaget kados pundi? Wis to, menengo. Mesti kaget. Jalaran Aku ora bakal gancarake, ning iki mengko bakal nyaketi pepadang tumraping sapa wae Arjuna. Wajah! Wah! Wedan sulapan apa ya iki? Piye iki sinuwun? Wis to Bagong menengo. Engko aku sing jarwake. Wah, lah kok elok tenan iki. Truk. Kok kabeh semaur. Lah aku Petro, aku ya Petro. Wah, jan mulane kok iki kisah keconangan saiki mula kok ken mau Petruk nembang iris-irisan tilawe dadi iris-irisan wortel. Jebul kaya ngono to. Koko Prabu menika wonten menapa? Petruk wonten dawuh kaya teng mburi. Oh iki. Petruk Wonten dawuh. Lah iki Petruk kok wagumen omongane. Nggih, Sinuwan. Sinuwun kok sinuwan. Ayo teng mburi. Jejer kalian Petruk menika. Iya ora apa-apa wong kowe iki ya ora ana apa-apane kok. Inggih. Ngestoaken dawuh. Wis, Lajeng menika kaduk. Kula kok duwe anak Petruk loro niku pripun Semar menengo. Mar, bingkem cangkemmu. Omong wae ora. Aku ki dadi wong tua bingung kok anakku Petruk kok loro. Wis to, kowe meneng wae. Kowe kok tak kandhani ngerti lakon iki Kakang Semar. Nek ora ngene iki ora rampung-rampung perkarane. Sowe. Nata Ndarawati, kowe sapa? Takon karo aku Bambang Surasekti. Wah, Bambang Surasekti. Ya. Niatmu ngopo? Goleki ratu Ngastina. Goleki wong-wong Ngastina bakal tak ajar. Ratu Angkara murka, watak budi Candala nista, watake nista budining Candala watu Angkara. Ratu Angkara murka, watake Candala, budine nista. Wis ngono wae ora usah dadak wolak-walik. Ratu watak nista budine Candala Angkara. Angkara murka budi Candala watake nista budi Candala nista watake. Kowe iki lek dadi satria ora urung suwe to? Lho, urung suwe piye? Wis dilantik tahun 2016. Wong satria kok omongane kaya pelawak. Oh, edian kowe ngunekke aku luwak.
Budhek meneh. Lho, nek aku ora mangan gudeg. Lho. Oh lah, koplo. Pil jengkulmu mlocot. Apa rumah sama aku ora ngerti karo kowe ayo kowe salino. Kowe salino. Iki lakon iki nek kowe ora salin ora rampung-rampung. Lho, salin piye? Kowe iki Petro kok dadak werna-werna ora? Wis, saiki Petruk loro kae iki rampung ana. Kowe ora iso ngrampungi Petruk loro kae. Kowe sing tak luputke. Semar, dengkulmu mlocot kuwi. Karo ratu kok adem banget. Nganti lali basa kula. Apa meng ademe kok lali basa? Semar dalem. Wayah dengkulmu mlocot kuwi. Kon larane kok ngayal. Iki anakmu sing tenanan Semar. Napa nggih? Iya. Wah, kakrokane iblis lah. Jas kok ditutuki ora. Badut kowe. Ora omong-omong ki mau kok mulang kok garing karo Bagong bingung. Petruk suarane kok kaya ngono. Sing endi, Pak? Sing jampone. Ayo. Kon rene. Petruk, Dalem, Bapak. ayo rono. Ngestaken dawuh. Ning nong. Ora saning nong ngopo ki? Arep nembang apa ya? Pun rampung, Ndara. Kula suwun wangsul kados wingi uni. Lah aku le bali piye? Wong le wujud kaya ngene ya ora ngerti piye carane. Hei! Niki pripun, Den? Lah edan iki. Sutradarane kowe to? Sutradara ya. Iya wae aku wae bocah gendeng ora. Mula kok sapa-sapa didadekke Petruk wong edian taun ora. Iki sapa? Iki kakangku. Kakang Antasena. Saedian njaluk dicothok kowe. Lah iki ya kurang gawean wis anggene Antasena kok dadekke Petruk iki mau terus piye? Anane gara-gara Mengke kula setelke rekamane. aneh-aneh wae. Kakang Antasena bali kaya wingi uni. Ya ni manut ni. Wong edan, loro-loro niki pancen edan kabeh. Anak Pandhawa sing dugal kewarisan lah kok isa-isane gawe lakon. Iki lho menungsane. Aku nganti gembrobyos dadi Petruk. Ming gara-gara sak jame kaya dikunjara 40 taun rasane. Anggere ana pamundutan lagu aku setim ora tak waca. Ning nganti ana sing nyuwun sing nembang Petruk cilaka to. Antasena bali, ya. Matur nuwun ya, Kang. Ya. Matur nuwun nggih, Den. Ya, sune rasa aneh-aneh, Truk. Aku gah sune dadekke kaya kuwi moh aku. Sekali-sekali dadi kaya kula. Moh. Saya edan meneh malah. Aku bali ya, Pak Di. Iya, sing ati-ati ya, Nggih. Ya. Lah iki sapa Petruk? Niki sing gawe ya niki. Oh, lah wis anggene kok ya werna-werna. Lah kok kok gawe Petruk 3, mbok ya Petruk 1000 aku iso. Iya, aku percaya kuwi pancen wong pinter, pancen wong wasis. Iki balekno. Sing duwe durung bali. Lho. Balekno kaya wingi uni. Iki mung wujuding petel kok wae. Arep petel balekno. Petel nek kowe isih seneng melu aku manthuka larang ngono. Wis gak dicupuk ora dienggo lucu wis gak dicupuk ya. Kira-kira iso nglabuhi aku manthuka larang ngono. Wong ming petel kok gayane kaya iso. Weh, petel niku arep kaya ngono uripe. Petruk lah kok ora seragam.
engko ndak dikira ora kompak. Wah, kudu sargam. Heeh. Wis. Wis anggene kowe bali yo. Iya, Adik. Ngaturke panuwun. Iya, wis kono mak bali yo. Iya. Sesune ora usah gawe werna-werna. Lah aku disambati Petruk, jare Petruk ngimpi arep dipateni karo wong. Monggo sing mateni Petruk kuwi nuwun sewu, niki nek ora sampeyan sing nrenggalangi ora bakal rampung. Lho, sing arep mateni Petruk sapa? Bapa Njodipati. Kowe lah dalah kowe bali tak rampungane Werkudara. Petruk ndi? Iki apa? Karepmu? Tak gawa ning Astina. Arep tok nggo ngopo? Dienggo syarat Syarat apa coba aku tak ngerti? bakal nggon kowe entuk kanugrahan. Kanugrahan apa? Ngelmu. Ngelmu saka sapa? Bapa guruku. Bapak gurumu sapa? Wah, diuyak wae. Ayo ngaku. Sapa? Cerewet. Tak pateni kowe. Kowe lha nek iso mbok monggo. Ning kudu iso nglangkai kuwandane Nanta Ndarawati. Sing kandha sapa? Wah, tak kira sampeyan niku mbelani kula ya. Senengane kok njur kon nglangkai kuwandane wong liya iki kok ki apaku. Ning arep kaya ngono tak ewangi Petruk. Alhamdulillah. Diwangi sun. Petruk arep tok nggo tumbal. Yo, Kowe arep dijoli apa? ngelmu. Ngelmune apa aku tak krungu? Sastra minulya. Sastra mulya. Memayu-ayu ning bawana. Babar kamulyaning jati. Wis sing kandha kaya ngono sapa? Ora cengengesan kowe. Kowe ngece aku. Lho, ora ngece, kuwi takon karo kowe. Sing ngucape ngelmu kaya ngono mau sapa? Durna bapakku. Waduh cengengesan kabeh. Kowe iki wong digdaya, wong ampuh ning amit sewu lho gampang diapusi. Iya ta Petruk? Nggih. Sastra mulya memayu-ayu ning bawana babar kamulyaning. Iya. Wah. Ndara Janaka ning guyu rebel. Kok isa-isane nglakoni. Mawa kowe guyu. Kowe tak omongi lho, iki kok karane Begal Durna kuwi ngelmu apa aku tak takon. Jangkeping. Ngelmu kasampurnan. Karo ngelmu sangkan paraning dumadi kudu ana ngelmu sastra mulya. Memayu-ayu ning bawana babar kamulyaning jati. Wis aja tok sebut meneh. Aku ndak guyu. Kowe iki ngelmu ora ana kuwi mung karangane Begawan Durna kok kowe iki manut kowe iki piye to Werkudara? Nganti saka manut karo Begawan Durna, kowe mentala mateni karo Petruk. Karepmu piye aku tak takon? Ngelmu sastra mulya memayu-ayu ning bawana babar kamulyaning jati kuwi ora eneng. Jarine Durna eneng. Kowe iki gampang diapusi. Lah kok terus mung perkara ngelmu kowe mentala arep mateni Petruk, Petruk arep tak jolke ngelmu, nek Petruk upama ngelmune kuwi tenan kowe gelem dipateni ya, Truk? Mboten. Lho. Edan kowe. Ah sampean wae ya ora kompak kok. Pembalasan kok ya. Purun. Nah, krungu dhewe to. Gelem. Nek ngelmu mau ora ana, lah Petruk mati siya. Terus nek wis kebacut mati ora iso tok uripke, kowe diapusi karo Durna, kowe arep nutuh karo sapa aku tak takon. Aku tak takon karo nutuh karo sapa? Nek di Janaka mboten teng pundi-pundi radi nebih kemawon. Badhe ngothak-athik tembung sastra mulya memayu-ayu ning bawana babar kamulyaning jati. Tak golekani ning 1001 malam. Suwabeh. Kowe iki nesu, kowe iki sing bodho kok nesu. Wah. Wis ngene ngono wae, nek Petruk mati ora apa-apa, nek Petruk ora iso duripke meneh piye? Ayo takono Begawan Durna kono. Ngelmune saka sapa, dewane sapa? Aku tak ngerti. Terus babare ngelmu sastra mulya memayu-ayu ning kuwi apa aku tak takon? Wah, omongan.
Caturan. Ngeyel. Sing ngeyel iki kowe. Kowe ngeyel. Kandhani. Lho, aku ki ora kandhani kowe iki tuwa sapa karo aku? Tuwa kowe. Lah kok kowe kandhani aku? Kowe iki manut ora karo aku? Iso manut ora? Rut. Ngeyel. Bukan wape ya. Sastro dasmu. Seneng tenan. Jano, Wonten dawuh. dodo cekikian. Seneni meneh. Lah kowe nendi? Teng ngandhaping wit nika kula ndodok ngampet ngguyu. Dijenggung kalih Kakang Mas Werkudara. Sastra cetok sastra telu mulya papat. Memayu hayuning bawana 003. Pangur. Berarti 003 tambah ke papat dadine 4030 Yung. Wis, Kula niku mboten tendang bokongmu. nggih pun. Ndara Werkudara nganu iki tenan isin tenan. Wis Petro, nggih. Ana apa? Matur Ndara Kresna. Iya piye? Kula beto wahyu. Lho. Wahyu tok gawa nggih. Wahyu apa? Katentreman dados dipun tampi Ndara kula Pandhawa. Mengko gampang. Caosna marang pepundhen para Pandhawa. Nggih, ngestaken dawuh. Werkudara. Oh, Kae lho Kurawa dampyak arep ora trima kae singkirna. gah. Ngopo? Ndara Kresna niku pundhen panjenengan. Ayo kon ngresiki Kurawa. Gah. Oh, ki sapu kon resiki dhewe. Iki ora ngajar sampeyan tak andake sinu Ndarawati. Yo, ngresiki yo. Gah. Megah tenan. Gah. Sastra mulya. Wah, Petro oyak wis. Sastra mulya. Memayu hayuning bawana, babar kamuljaning jati. Iblis lanat. Dimas Werkudara, Bapa Durna arep mejang ilmu sastra mulya cangkemmu. Sastra mulya kuwi eneng ora? Oh, Werkudara ana. Yen ana sing dawuh dewa sapa? Dewa anu aku lali jenenge. Wah, kayangane ngendi? Aku ya lali takon alamate. Oh, Werkudara bakal tak wejang. Wah, wenehno murid-muridmu wae. Arsa madange jagat gunung-gunung. Sampun paripurna Den. Sami sesanti sura dira jayaning Kang Rat. Suh brasta tekaping Kula Darmastuti sesarengan memayu hayuning bawana Semar. Aja nganggo kuwi, isin ae. Sampeyan iku sing kleru kok iseni pripun? Niki ukara sing pungkasan sing kudu diucapake memayu hayuning bawana babar kamulyaning jati sura sudira jayaning Kang Rat. Suh brasta tekaping Kula Darmastuti rahayung samya makarya rahayung sang pinanggih. Derek muji syukur Ndara kula entuk wayu katentreman mugi-mugi saged ambabar katentreman lahir lan batin Ndara.